Samparan nebus dosa. Panglimbang 5 menit dina Setuwage tanggal 8 Maret taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 32. Jenenge Samparan. Dheweke mujudake sawijining brandal dugding samaladeng kang banget nggegirisi. Nadyan mengkono, dheweke bisa uga kadudut atine kanggo martobat. Dheweke kasil ngudari ruwet rentenging prakara bali somahe Wirasaba jentik manis kanthi ngrilakake dirine mati ana tangane Wirasaba bojone jentik manis. Lara-lare lakon mengkene. Wirasaba munu sawijining pendekar ngidapi-dapi kang lumpuh marga wisane si pradongsa rikala gelut rebutan si jentik manis. Ing kahanan kaya mengkono mau grombolane watu gunung kang ing kono Samparan dadi anggotane nyaruwus nyolong si jentik manis. Jentik manis kasil luar saka kuasane watu gunung awit saka pambiyantune Maesa Jenar. Nanging Wirasaba kang sombong ora gelem nampa jentik manis marga bojone mau luar dudu saka usahane dhewe. Ing kahanan ruwet kaya mengkene iki Samparan teka aweh pamecahan. Kanthi alasan arep njaluk bali si jentik manis, kamangka sak temene dheweke kepengin ngudari ruwet rentenging brayate Wirasaba uga Maesa Jenar. Samparan nantang gelut marang Wirasaba. Bisa kabedhek marga kalah prakosa, Samparan setengah tiwas saka tangane si Wirasaba. Ananging dheweke bungah amarga tumindake sing keri iki ana ing dalan kautaman. Apa meneh sadurunge kukut jagate dheweke isih kober mbabar wewadi bab golongan ireng kang bakal nganakake patemon ing rawening kanggo milih tetunggule. Para tresna PLM kinasih, wong martobat mono ana maneka warna cara lan dalane. Menawa ing cecala Samparan martobat kanthi ninggalake tumindak brandalane sarta asrah nyawa kanggo nyelametake brayate Wirasaba, luwih-luwih kanggo sedulur anyare Maesa Jenar. Ing waosan dina iki, Lewi kang ing Injilya sinebut Matius uga nuduhake tindak pamartobat kanthi ninggalake panggawean kang katuding kebak dosa. Panggawean minangka panarik pajek kang kebak ing tindak meres rakyat kanggo ngeruk bondo pribadi katinggalake banjur nderek Gusti Yesus. Lewi urip kanthi anyar selaras karo piwulang pakon lan tulodo dalem Gusti Yesus. Lewi uga urun tenaga kanggo ngenteng-entengake ayah dalem Gusti jroning martakake kabar kabungahan. Dheweke tansah barengi lan reroyongan karo Gusti uga karo ka-11 murid liyane jroning jajah desa milangkori nguwuhake laku pertobatan. Awake dhewe nadyan wis dadi pendherek dalam Gusti, nanging kadhangkala uga isih kesandung kesrimpet kejeglong mring tumindak kang ora prayoga. Mula kita uga tinimbalan kanggo ninggalake sifat, pamikiran lan tumindak kang ora laras karo kersa dalem, banjur ngrasuk urip anyar kang nekake berkah kanggo pepadha sarta berkah kanggo sagung kang tumitah. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Siji. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanuwun awit tulodo Santo Matius ugi tiang-tiang sanes ingkang ikhlas nilar gesang kamapanipun nanging tumuju kacintrakan tumuju panyawiji mring paduka lan pasamuan dalem. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.